Oke, jumpa lagi karo Bose. Lagi bersama Bagong CS. Jumpa lagi bersama Bose. Di sini dikasih hujan turun ki, Bos. Hujan ini, hujan deras. Alhamdulillah ini. Alhamdulillah di musim kemarau di sini dikasih hujan. Dikasih hujan deras. Alhamdulillah, bolo. Alhamdulillah dikasih hujan deras. Wih, ngombe apa wih? Wah, masuk ngati minum ciu. Ya mas, malah gua. Gak Ya weh. gak mangan aku. Weh mana uang lah. Wis nek Mas Jagong mah dikai mangan. Kowe Mas mangan, Drung? Uang nyai owe. Ngenteni aku. Aku dadi mbok enteni. Tak weh umi aku ya umi. Oh, ngono. Ora uyo kok. Mbake ben tuku. Mak ya umi ai. Engko Tak weh. akeh teko jaluk dhuwit. Ayo mau umi ya. Kowe umi aku ya umi Ngono. Wah, aku mek kok ngomah mangan ning wong jagongan dipangani. Namanya mangan. Nek kene mangan neh. Waduh, duh. Wetengku kok jemblus tambahan kok. Mbak, anak aku lah, Mbak. Pokok. Pokok bayar. Jauh ya. Pokok jauh ya. Iya. Pokok Mbak. Gue mau pesen langsung. Gue ngai aku. Waduh, duh. Masuk ngati. Gemar makan bakso. Hampir setiap hari makan bakso. Ini baksonya. Mantap. Pakai kerupuk. Ya Allah. Ya Allah. Hujan. Ora rana trocoh. Aku ikudanan masuk nggak telas kabeh. Aku punya ya. Rambutku dipangan ke kok. Oh. Gula nih. Gulanya setengah sendok ya, Mbak. Seruput. Ngak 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 ngak. Oh. Oh. Oh, bunter. Jagong nang pojok. Aku. Ya. Cedhak ngono kuwi tok. Kulon glugu ngono.
Hujan ya mas. Dan seger malah. Kau dia orang ungu. Jadi nanti balik. Ya lu nanti balik. Semangan di bola wale. Rumah rumah. Iya, Terus saya sabar tadi. sabar tadi. Udah masuk ngomong. Arek mangan neh ora yang? Arek mangan neh ora? Kalau rakyat itu kita ini juga beda. Mana awal ini. Nah, ini ya. Oke. Iya nak, iya nak Kayak tolong ulun gitu, ingat ini ulun di TikTok kan. masih dari walau ini. Kuwi rondo. Tapi Boel rondo. kowe rondo ora nane. Ora nane kabeh. Ya punya kue. Malam Kita ngerti kita Mas. kan ngono lho ya. Banyu to. Jadi kan manggone kadang di sini ngomong di gunung masing kosong kosong itu gunung angpeng sih. Nompaknya. Aku lihat umi yo. Apa yang pesan? Tahu. Sama sampe ke Abang tokoki lho. Mbak Ami ya. Ya main ro dhewe ya monggo ira to. Tokono terus. Dia mas sambelnya pura kowe dhewe sing tokoki. Oh.
Oh, kowe dhewe kok pedesan. Paling anu kuwi paling sing ono sing melok SD aku kuwi paling. Tahu doi. Heeh. latihan. Ada latihan paling. Baru jam 10. Oh, latihan balik jam 10 aja. Kadang jam 1. Kirengan. Kirengan kan Biasanya paling ya kuwi. Awal. Ayo duk, bareng apa duk? Sedangkan mah jam 1 toko paginya ngopo. Jam 2 ngajar nih. Lah ya ngopo. Kene kok. Boleh kok. Karaoke. Aku ya masak kecil-kecil kok saiki sakit rumah uyu oleh. Apa? Uyu. Kuwi apa? Ayo uyu. Kayu. Paling iki sing Ya apa ki nyodos wetengmu? Enggak. Hari kok sumber. Ya apa? sing adine. Oleh uyu. Ki nyodos susumu? Uyu oleh. Endi? Itu. Gak roh iki. Bener sing Ini uyu. Endi gak enek kok. apa? Ayo. Lah kudune ya mekili ta do sini. Lho, enek mobil iki. Mobil adoh iki. Plat B karo plat K. Bingung kae paling. Ya termego ngono kok. Paling yo nek mereka sumber paling sing gede paling kuwi. Ya, Mami ya. Paling sing gede paling. Maksudnya anake paling sing gede paling. Sing sekolah SMA kuwi paling. Ya apa? Tuh. Ya ini. Ya. Empat dia dia. Oke. Nah. Terpacu. Pakai apa? Bukan kowe.